Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah, la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim, amma ba'du. Hadratul ulama, al-ulama, para alim, para ulama, para sepuh bini sepuh ingkang tansah kaula dherekaken utanipun panjenenganipun Rama Kyai Haji Saifullah, panjenenganipun Bapak Kyai Syafi'i, sedaya para bini sepuh ingkang mboten saged kula sebat asmanipun. Monggo wonten satmenika sesarengan ndugaaken ngaos kajian Safinah wonten ing MGJ Kecamatan Gabus. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullah, faslun. Alamatul bulughi. Alamatul bulughi utawi tanda-tandane balek salasun iku telu. Tamamu khamsa asyarata, sampurnane 15 taun apane sanatan taune bidzakari wal unsa ing dalem wong lanang wal unsa lan wong wadon, wal ihtilam lan ngipi metumani fi dzakari ing dalem wong lanang wal unsa lan wong wadon litisin krana umur 9 taun. Litis isinina krana umur 9 taun. Wal haidi lan haid fil unsa ing dalem wong wadon litis isinina krana umur 9 taun. Tanda-tandane bocah niku dipun wastani balek niku wonten 3 perkawis. Dan ini terkadang ada sebagian yang menjadi kesalahpahaman utawi salah kaprah. Ingkang pertama sempurnanya 15 tahun bagi laki-laki maupun perempuan ketika tidak ada tanda-tanda ingkang sak badane niki mangke. Niki tawalek mawon riyen, mangke napa tamamu sampurnane 15 tahun mangke tak deleh teng wilingking mawon. Pertama yang khusus untuk perempuan niki nek onten lare putri sampun menstruasi dan menstruasinya dialami pada umur 9 tahun, dan hitungan 9 tahun itu bukan Masehi tapi Hijriyah, napa nggih? Bukan Syamsiah tapi Komariah. Nganggo wulan Jawa. Sapar mulet niku nggih. Jane nggih mboten Jawa niku nggih adopsi dari Arab. Hitungane Komariah 9 tahun. Jadi nek bocah putri 9 tahun pada umur 9 tahun sudah menstruasi, berarti dia sudah masuk balek. Nek ana pendarahan kok sebelum 9 tahun belum masuk balek. Lah niki biasanya sing rada teliti ibu-ibu. Kudune neng ibu-ibu isane teliti nggih diwarai karo bapak karena ini tanggung jawabnya bapak. Tapi ini jarang. Jadi rata-rata bocah menstruasi niku rata-rata sudah di umur MTS. Niku kisaran 13 tahunan ke atas. Yang masih seumur SD pun menstruasi niku jarang banget. Cuma wonten, karena ada berdasarkan hasil penelitian, maka nek terjadi kok wonten bocah putri menstruasi ya ditakoki atau diteliti umurnya sudah 9 tahun apa belum. Nek wis 9 tahun berarti sudah masuk balek. Pertama. Terus kemudian yang kedua bagi laki-laki maupun perempuan kategorinya masih 9 tahun ke atas. Nek memang bocah lanang atau bocah wadon niku ngipi metumani. Ihtilam bahasa kitabe niku ihtilam. Lah ngipi metumani niki ya mboten nonton sing ngertos kejawi bocah. Nek kula dintaklet ngaten niki nggih ngertos wong ndek riyen nate ngipi ya. Zaman alitan niku nate ngipi. Dan yang tahu ini adalah anak. Makanya yang untuk dalam hal ini orang tua niku kan mungkin sungkan takok karo bocahe, takok karo larene. Lho nduk kita ngipi metu mani nduk. Mani ku apa? Wis 2 wulan terangno. Ini pun batasannya 9 tahun ke atas. Ini bagi laki-laki maupun perempuan. Lah niku sing pertama sing janjane di pertama
tenggene urutane teng kitab niki, tapi kalau delehke yang terakhir nek boten menstruasi, nek boten ngipi metu mani di atas 9 tahun, sampai batas kapankah seorang bocah lanang utawa wadon niki di kategorikan sudah balik atau sudah mukallaf nek pun umur 15 tahun. Dados nek 15 tahun niki mboten saged ditawar. Dados pokok anggaris umur 15 tahun berarti ini sudah balik. Artinya kewajiban syar'i dan macam-macam ini sudah harus dilakukan secara mandiri dan menjadi tanggung jawabnya diri sendiri. Lah niki sering nek ditangleti kan wonten sing ngeten. Ciri-cirine balik nopo? Ciri-cirine balik nek wis khitan. Niki sing salah kaprah niki. Lho urung sunat kok ya urung wajib salat. Niki sing salah kaprah seperti itu. Terus penalarannya ngeten. Nek khitan itu menjadi standar balik, lho sakniki bocah wedok niku rata-rata khitan umur pinten? Selapan kira. Le salat pripun? Anak bocah lanang ngoten iso ditakoki, khitane umur pira? Umur 9 10 tahun, pokoknya kelas 3, kadang kelas 6, kadang kelas 1 MTS. Jarak untuk mendekati meskipun itu tidak mengikuti aturan, ya tidak sesuai. Jadi khitan itu tidak menjadi standar balik. Ya ora kok ukurannya khitan bayi putri tok. Karena ada kasus manuk kecepet selerekan, bocah umur setahun niku nggih disunati. Bocah lanang maksudnya. Bocah lanang umur setahun niku nggih disunati. Kalau itu dijadikan standar, lah niki jauh. Makanya niki sing kalau wong matur bahwa ini adalah salah kaprah. Dados diemut-emut untuk standar balik lanang maupun wadon nek dengan menggunakan umur ini adalah nek pun 15 tahun utawa ihtilam di atas 9 tahun bagi cewek maupun cowok. Sing ketiga khusus cewek niki nek pun menstruasi di atas umur 9 tahun atau 9 tahun ke atas, dan yang dipakai standar adalah umur komariah, beten masai atau beten samsiah. Karena ini ada hubungannya dengan napa nggih perhatian dari tiang sepuh dalam mengemantau apa yang menjadi kewajiban anak dalam keseharian kaitannya dengan ta'abbud wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Qala al-muallif rahimahullah. Furudul wudu'i utai pira-pira fardune wudu sittatun iku 6 al-awwal utawi kang awal an-niyatu iku niat. Fardune wudu niku onten 6. Yang pertama adalah niat. Nah, terus wudu niku napa le? Sebelum pun tak wasrin sedanten mawon. Al awal utawi kang awal an niyatu iku niat tegese niat wudu. Asani utawi kang kaping 7 ghuslul wajhi iku mbasuh wajah. As-salisu utawi kang kaping 3 ghuslul yadaini iku mbasuh tangan loro ma'al mirfaqaini sertane sikut loro. Ar-rabi utawi kang kapapat mashu syai'in iku ngusap suwiji-wiji minar ra'si saking sebagian saking sirah. Al-khamis ta kaping 5 ghuslu rijlaini iku mbasuh sikil loro ma'al ka'baini sertane kemiran loro. As-sadis ta kang kaping 6 at-tartibu iku tartib. Dados fardune wudu niku onten 6. Onten 6. Lah nek sing dilampahi kaprahe tiyang umum niku sudah melebihi dari fardune wudu. Napa perbedaan fardu dan rukun? Kenapa kalau sholat niku pakainya arkanus sholat, tapi nek wudu niku nganggene furudul wudu? Yang namanya rukun itu adalah satu kesatuan yang tidak bisa dipisahkan. Mulane sholat niku anggere semuni Allahu Akbar itu harus selesai sampai salam. Ini rukun. Jadi tidak bisa dipisahkan. Terus kenapa dalam wudu pakainya furudul wudu tidak arkanul wudu?
kenapa dalam napa niku wudu pakainya furudul wudu, tidak arkanul wudu. Nah, niku dipun sebataken bahwa di dalam pelaksanaan wudu, jadi di dalam pelaksanaan wudu itu tidak harus napa nggih? Tidak harus mualah. Artinya pelaksanaan wudu ku bisa terpisah-pisah. Makanya diterangkan bahwa nuli dalam wudu ini hukumnya bukan wajib tapi sunnah. Dados badhe napa nggih? Badhe niat rong basuh wajah. Seharusnya setelah basuh wajah niki tidak ada aktivitas lain kecuali langsung basuh kedua tangan. Tapi sing jenenge nuli ini karena tidak wajib dan itu hukumnya sunnah. Ini arti bahwa wudhu itu tidak harus menjadi satu kesatuan dari awal sampai akhir, tidak boleh terpisahkan. Nah, kadang kan ini juga menjadi kesalahpahaman juga bahwa wudhu ora entuk dibenggang-benggang. Wudhu iku kudune langsung. Nah, terus tandane kena diterusno nek ancen. Nah, dadi kena diterusno nek ancen tangane atau anggota wudhu sebelumnya ini masih basah. Nek garing ora entuk diterusno. Lamun arep wudu maneh kudu diulang dari awal. Ini kesalahpahaman. Lah sing leres pripun? Mualah dalam wudu, nuli dalam wudu ini hukumnya adalah sunnah. Masih dikatakan mualah. Masih dalam kategori mualah ketika jenengan basuh wajah. Ketika jenengan basuh wajah karena dilalah krane niku rusak, nggih. Ini kalau damel contoh yang logis mawon, krane rusak setelah basuh wajah ini kan sudah niat sudah basuh wajah, krane rusak, akhirnya dandan kran saantawis, sareng dandan kran saantawis, kemudian dilanjutkan membasuh kedua tangan. Nah, ini mulai dari membasuh wajah sampai membasuh kedua tangan masih dikatakan mualah ketika wajah jenengan niki tesik teles. Ini masih dalam kategori nuli. Dalam kategori nuli. Artinya di situ masih dalam entuk kesunatane nuli. Lah pripun misale kok di wajah mau kula matur dandan kran banget suwene terus sampai raine garing. Kemudian melanjutkan basuh kedua tangan. Sah napa mboten? Ini masih sah. Hanya saja tidak ikut dalam kategori mualah. Dados hanya saja niki tidak masuk kategori mualah. Makanya ini kenapa pakainya bukan arkanul wudu tapi furudul wudu'i. Jadi pakainya furudul wudu'i. Semoga. Oke, kita lanjut. Dados pertama wau dipun mestani bahwa furudul wudu ini adalah niat. Di manakah ketika kula jenengan ndekekaken niat wudu? Pada saat membasuh muka. Pada saat membasuh muka. Lah nek kula biasane niate niku, nek niat niku bersamaan kalih kemu pripun? Kan bersamaan kalih kemu. Ini ada yang membolehkan, cuma kemune jenengan iki ora sida dadi kesunatane wong kemu.
Karena niat wudhu itu harus dilakukan di awal kita membasuhkan air di wajah. Lah nek ngucapno niat niku kan hukume sunnah. Pada saat kula jenengan basuh ketaya tunggene wajah niki di dalam hati nawaitul wudu'a li raf'il hadasil ashghari fardhol lillahi ta'ala. Kok jenengan niate sebelumnya niki cara aturan wudune durung sah. Niki cara aturan wudune durung sah. Niku kula golek-goleki niku durung ana, kula dereng nemokno. Duka nek kiye liyane. Dadi sing ngentokno sadurunge mboten nonton. Makane niki perlune kula jenengan mendalami masalah syariat niki. Dados pada saat kula jenengan basuh wajah, pada saat itulah di dalam hati nawaitul wudhu atau niat ingsun wudhu. Setidaknya pokoknya niat ingsun wudhu niku. Nah, terus mangke perkembangan setelah niki wonten. Terus kemudian badane niku batas wajah nggih. Batas wajah niku nggih niki sing ketinggal niki, mulai dari nggon tukule rambut niki lepas sampai napa menika ati-ati. Ati-ati niki masuk wajah lho nggih. Ati-ati niki masuk wajah. Terus sampai nek biasanya napa nggih? Dadi pucuke sak ngisore pucuke jenggot niki berarti niki nggih. Jenggot niki notok niki ngandhape niki. Makanya niki kadang jempolane jenengan niku posisinya tenggene ngandhap niki. Nah, niki kanggo ngratakno sing sebelah mriki. Kanan kiri mulai pendel kuping kiwa sampai pendel kuping tengen, atau pendel kuping tengen sampai kuping kiwa. Nah, ini juga ada kesalahpahaman ngeten tentang ibu-ibu. Loh, ibu-ibu niku jarene ati-ati iku napa niku ati-ati iku termasuk wajah. Lah padahal ibu-ibu niku rambute ati-ati niku lak dawa. Sampai ada pemahaman bahwa sak rambute sing mendawa niki kudu dibasuh. Sing wajib dibasuh niku lak mboten rambute kan. Dadi sing dibasuh niku lak ati-atine. Dados ndak sampai harus rambut sing rambutnya ati-atine ibu-ibu terus diklembreno katut diwaso. Ini juga ada sebagian napa menika kesalahpahaman. Nah, ini batasan wajah. Kemudian yang kedua ghuslul wajhi, sampun nggih. Asalis ghusl yadaini, yang ketiga adalah membasuh kedua tangan. Membasuh kedua tangan niku tidak bisa ditawar, harus sampai siku. Makanya nek sing nganggo ngapret-ngapret niku ya memang harus dibuka bajune. Nek sing bajune ngapret-ngapret. Dados sampai siku itu tidak bisa ditawar. Karena saking ora pahame, lho niku karena bajune ngapret niku namung diwingkis ngeten mawon. Niki kula nggih ngapret niki. Nah, niki tidak sampai siku. Ini juga tidak sah. Dan saya juga sering ningali sing kados ngeten niki niku sering, utamanya di perkotaan. Di perkotaan. Nah, niki karena saking kurang pahame. Kemudian ar-rabi' mashu syai'in minar ra'si. Mashu syai'in ngusap sebagian sangka sirah. Niki yang lebih utama adalah bun-bunan. Al-aula niki bun-bunan. Bedane mashu napa kali basuh? Nek basuh niku harus ada sayalanul ma, banyune mili. Tapi kalau mashu itu tidak harus ada sayalanul ma, cukup
tangan dibasahi ditempelke tenggene bun-bunan utawa nenggone rambut kepala. Artinya rambut dalam batasan kepala. Rambut dalam batasan kepala niku nggih mulai depan niki sampai niki napa niki namine jithok. Nggih, sampai jithok. Lah niki nggih sak ndure kuping niki. Ini yang namanya rambut batasan kepala. Ini juga ada kesalahpahaman. Mergole maca niku maskusain minar roksi, ngusap sebagian sangka sirah, diusapno nang nggone rambute ya jarene kena. Lah ngoten nah. Kare-kare sing rambute dikuncir dawa, rambute dikuncir dawa terus diusapno nang nggone pucuk rambut sing kunciran. Ini tidak sah karena apa? Ini tidak di area kepala. Terus batasannya kena ngusap rambut. Jadi ngusap rambut itu rambut yang berada di area kepala. Jadi rambut yang ada di area kepala. Lah terkadang mbah-mbah niku misalnya nek wudu niku mboten napa nggih, mboten ditempleki tapi kadang diciprat-cipratno ngoten niku. Itu juga sah mboten napa-napa. Jadi memang yang paling utama ini adalah tenggene bunan. Misalnya jenengan dekeke, misalnya jenengan pas kopiahan ngeten niki dengan dekeke tenggene pilingan nggih saged. Karena pilingan ini juga masuk bagian kepala. Terus misalnya diusapi tenggene belakang niki nggih saged karena ini masih dalam area kepala. Cuma nek kita ditanya terus sampurnane pripun? Jadi sampurnane pripun? Nek kula jenengan kepengin sing sampurna, nggih niki jempolane jenengan niki setelah mengambil air untuk ngusap kedua kepala, jempolane jenengan niki didelehke tenggene pilingan. Terus kemudian pucuk driji niki, pucuk driji kiwa karo tengen niki ketemu nang ngarep nang bathuk niki. Nah niki terus ditarik ke belakang sampai jithok. Dikembalikan ke depan, tapi niki mboten wajib yang membelen ke depan. Diterangno nek ancen misale rambutnya ditarik memberi kok terus jeprak, niki dibalekno mengarep neh ben lurus. Ha niki nek jungkasane modele mengarep. Lah nek jungkasane modele pun memburi, ya pun satu kali sudah cukup. Jadi satu kali sudah cukup. Misalnya dikembalikan ke depan, niki hanya dihitung satu kali. Niki terkait dengan mengusap kepala. Niki sing wajib riyen mawon. Kemudian al-khamis ghuslur rijlaini ma'al ka'baini sing nomor gangsal basuh sikil loro serta nek kemiren karo. Terus nek basuh kaki niku standar minimal dugi kemiren. Sing sae niku tiyang niku kondawakno napa niku padange lengen karo mencoronge lengen karo mencoronge sikil. Batase pripun nek mencoronge lengen niku nggih mulai sikut ngantos bau niki. Nek kaki mulai kemiren sampai lutut. Dados batasane niku sampai lutut. Mboten kedah tekan sampai pupu lho nggih. Kentol gambile. Niku kentol. Nah itu mencoronge kaki. Karena itu sebagian dari tanda-tandane umat Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam benjing tenggene dinten kiamat. Engkang nomor 6 tartib. Dados engkang nomor 6 tartib. Nah niki khusus fardune wudu yang dalam keseharian niki sampun kita lampahi. Jadi dalam keseharian niku sampun kita lampahi. Nah salajengipun para rawuh bilih napa menika
yang kita lakukan dalam keseharian ulama niku oleh nggawe didikan tenggene santri yang dinut sampai sekarang niku bahkan seakan-akan koyok-koyok niku barang sing wajib. Nah niku kan termasuk ngusap napa? Ngusap kuping. Niki ora ana wong wudu sing ora ngusap. Sing ora ngusap kuping niki mboten nonton. Tapi ini sebenarnya adalah sunnah. Niki mboten wajib. Lah, ketika ngusap kuping niku paling minim niku pokoknya angger kupingnya jenengan diusapi niku paling minim. Pakai air baru terus diusapno ngeten niki mbon pikantuk adnas sunnah. Mbon pikantuk minimal kesunatan. Lah terus sempurnanya pripun? Kedua jari telunjuk niki dimasukkan tenggene niki bolongan kuping niki. Kemudian sing jempolane tenggene jawi niki langsung ditarik ke atas. Ini untuk lebih lebih sempurnanya. Dalam kajian lain itu malah sing saanane driji sing turah niku dienggo ngresiki kuping sing jero. Tapi kalau praktekno rada kangelan. Dari sing paling gamel niku nggih kedua jari telunjuk niki dimasukkan di kedua lubang telinga terus napa menika yang niki jempolane niki ditarik ke atas. Jadi niki ditarik ke atas sekinten napa bisa mengresiki ingkang teng bagian luar. Nah, kemudian ngeten niki kesunatane wudu. Di antaranya kesunatan wudu niku sebelum kita wudu niki maos Bismillahirrahmanirrahim. Mantun ngoten teras berkumur. Wong kumu niku paling sithik niku pokoke angger lesane kalih irunge jenengan niki ditempleki banyu. Niku paling sithik. Nek sing sampurna ya berkumur niku mengambil air dimasukkan dalam mulut, ditarik, diputer sampai tekan nggone gusi, sampai tekan nggone al-hanak nih berarti sampai nenggone cetak. Terus kemudian sampurnane nesep banyu irung itu ditarik dengan hidung sampai tenggene napa nggih januran irung. Itu yang sempurna. Terus misalnya kok mboten ngoten niku pun pikantuk adnas sunnah. Makanya terkadang kalau nek pirsa mbah-mbah niku nek nesep banyu ireng ku namung nganu nggih. Dados driji loro niki dilebokno tenggene bolongan ireng niki. Niku termasuk adnas sunnah jare kula. Jadi termasuk niku nggih untuk kesunatan tapi kesunatan nesep banyu ireng sing paling rendah. Bahkan niku ditempel notok ngoten niku sudah mendapatkan mendapatkan kesunatan. Ini kesunatan saderenge wudu. Nek misalnya jaring ajeng wudu kesunatane membasuh tangan dulu. Ini dengan harapan misalnya tangan niki wonten kuman-kumane niku sampun bersih dulu karena arep dienggo mbasuh semua anggota wudu. Terus kemudian pada saat napa nggih? Pada saat basuh tangan niki kan disunahno ngapurancang. Ngapurancang niku ada dua teori. Satu, kedua tangannya jenengan dimasukkan niki klop. Ini yang pertama. Terus misalnya teori yang kedua niku astane jenengan sing tengen didelehke tenggene gegere astane jenengan sing kiwa. Mun satu kali tok mboten kiwa tengen. Niki kan klop. Nah, kawin jenenge niki. Lah terus niki atau niki tangan tengen ditaruh di atas zuhri niki. Cara Jawane nggih. Napa gegere epek-epek sing tangan kiwa. Niki pun klop. Artinya di sini niki kan pun nyelon-nyeloni kedua
kedua-duanya. Nah niki termasuk napa nggih sebagian kesunatan dalam melaksanakan wudu. Nah niku termasuk diantaranya itu. Nah terus lagi termasuk kesunatan wau sing kula matur, termasuk kesunatannya adalah al-muwalah, nuli-nuli. Dadi nuli-nuli niku mboten wajib. Sing wajib niku tartib, urut niku yang wajib. Tapi kalau al-muwalah itu nuli. Bahkan misale jenengan nembe wudu sampai pada basuh tangan, delalah wong pancurane tokrane niku cerak musola atau cerak masjid ana pitik munggah masjid. Lho kira-kira sing jenengan dhisikno niku nutupno wudune apa nggusah pitik? Nggusah pitik ngira. Lho kare-kare nggusah pitik tekan kandange, nadon apa cerak? Nggusah pitik tekan kan. Lho kan nadon. Wayahe panas temenanan. Meniki kan pun garing. Bagaimana apa ketika kita kembali, kita harus memulai dari awal atau kita tinggal melanjutkan? Nggih didugeke mawon. Karena muwalah itu tidak wajib. Yang wajib itu adalah tartib. Lu sampun garing, mboten napa-napa. Nek wis garing berarti kan kita tidak mendapatkan kesunatan muwalah. Tapi meskipun ono penggange, tapi antara anggota wudu yang satu dengan yang lainnya secara berurutan niku tasih basah, meskipun ono penggangane niki kita masih dalam kategori muwalah. Dados basah itu bukan batasan ketidakabsahan, tapi basah itu adalah batasan masih dalam kategori muwalah. Niki napa nika beberapa hal yang disunatkan ketika kula jenengan nglampahi wudu. Nah, sekarang coba kita masuk dalam filosofi wudu. Dados kita coba masuk dalam filosofi wudu. Kenging napa? Dados kenging napa wudu niku kok yang dibasuh adalah wajah, kemudian kedua tangan, terus ana ngusap kepala, terus onten basuh kedua kaki. Nah, niki dipun sebataken faktu fihi bi'atna taharatin wa khussat al-a'da al-arba bihadzal li annaha makhalul tisabil khataya. Mergo wajah, tangan, kepala, kaki niki panggonane kula jenengan nglakoni dosa. Mulane nek diwudoni niki ben dosane niki ben dosane luntur. Atau dalam keterangan lain, auli anna adama masya ila syajarati birijlihi. Kanjeng Nabi Adam niku nalika tenggene swarga dibuji kalih setan dahar buah khuldi, wis istilah buah khuldi ngoten mawon. Sudah wis iki dianggap salah kaprah ya lah, tapi wis mangan buah-buah swarga yang dilarang. Lah niku Kanjeng Nabi Adam niku oleh mlampah pakai kaki. Wa tanawala minha biyadaihi, oleh njupuk buah dengan kedua tangan. Wa akala minha bifamihi, buah didahar pakai lesane. Nah, lesan niki masuk bagian wajah. Wa massara suhu warokoha, nalika arep mundhut woh niku sing dilarang woh khuldi. Lah niku niki mustakane Nabi Adam niku napa nempel tenggene godhonge. Dadi nempel tenggene godhonge. Mulane ringan. Dadi nek kepala tidak dibasuh tapi cukup kepala tidak dibasuh tapi cukup diusap. Nah, kepala tidak dibasuh tapi
tapi cukup diusap. Dan ini napa menika filosofi wudu. Kenapa wudu itu pada 4 anggota badan, yaitu wajah, kedua tangan, terus kemudian kepala dan kedua kaki. Lah nek niat karo tertib, nah niki kan pun dadi masuk dalam kategori urutan furudul wudu. Mengatakan mengki wonten berkah lan manfaatipun. Amin Allahumma amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada beliau yang berbicara. Lain-lain tanya jawab sambil menanti waktu sholat asar.